Bismillahirrahmanirrahim. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khuduhum wa hum yakhisimun. Wa yaquluna lan padha ngucap sapa kufar. Ngucap nuntut maksudnya. Mata iku kapan hadzal wa'du tawi ikilah janji bil ba'si lan anane tangi sangka kubur. In kuntum lamun ana sira kabeh shadiqina iku wong sing bener kabeh fihi fil wa'di bil ba'si. Qala dawu sapa Allah taala ma yang zuruna illa sayhata wahidah. Ma yang zuruna ora padha ngenteni sapa kufar ay mayan tadziruna ora ngenteni sapa kufar ila sayhatan kecuali sak bengokan wahidatan kang siji. Wa ya ta sayhatul wahidah nafkhatu Israfil iku tiupane malaikat Israfil. Niku lho meniup sangkakala al-ula kang pertama. Tak khudu kang ngalap apa sayhahum ing wong akeh. Wa hum halite wong akeh ya khusimuna iku lagi para padu sapa wong akeh, lagi berdebat sapa wong akeh. Bitasdid lan tasdid. Asluhu te asline lafat ya khusimunu yahtasimun lafat yahtasimun. Nukilat den bida po harokatu ta'i harokate ta'ilal kha'i maring kha wa udhimat. Lan den idghamna apa ikilah tak fisodi ing dalam sod. Wa hum tegese utawa wong akeh ku fi ghaflatin ing dalam lali anha saking ikilah sayha. Bita khosumin kelan tukaran para padu maksudnya wa tabayu'in lan jual beli wa aklen lan mangan wa syubren lan ngombe wa ghairi dzalika lan ing dalam mengkono-mengkono kabeh. Wa fi qira'atin yaqsimuna kaya dribuna ku nafat ya tribun. Yaksimu tegese madoni sobadum sebagian wong akeh badon sebagian sing liya. Fala statiuna mengko ora padha kuwasa sapa wong akeh tausiatan ing ngekeki wasiat. Ayusu tegese ora kober ento paring wasiat sapa wong akeh wala ila ahlihim. Lan ora maring keluargane wong akeh yarjiuna bali sapa wong akeh min aswaqihim saking pasar-pasare wong akeh wa asghalihim lan kesibukan-kesibukane wong akeh. Mesti kiamat itu wong ning pasar ora kok bermulai sekali terjadi langsung kiamat maksud. Bal yamutuna balik mati sapa ngakeh fiha ing dalam sayha. Wa nufi khoran den tiup apa fisuri ing dalam sangkakala. Wa ti asuru qarnun nafkhati saniyah iku sangkakalane tiupane bengokan sing kedua. Lil ba'si krana tangi saka kubur. Wa bena nafkhata ini lan iku ing atarsian dua tiupan arbauna te 40 pane sanatan taune. Dadi tiupan pertama wong sak donya mati, tiupan kedua ditangekno kabeh. Nah, antara keduanya niku jarake 40 napa tahun. Faidan mengko nalikane mengkono, hum utawa wong akeh il makburuna tegese wong sing dikubur kabeh. Minal ajdasi sang pira-pira kuburan ayil kuburi tegese pira-pira kuburan ila rabbihim. Maring pengirane wong akeh yan siluna metu sapa wong akeh ya khrujuna tegese metu sapa wong akeh bisuratin kelan cepet. Kalu padha ngucap sapa wong akeh il kufaru tegese wong kafir minhum saking ikilah para manusa. Ngucape ya wailana. Utaya tambihi krana makna tambah ngelingno ya wailana duh cilaka kita halakan. Duh cilaka kita. Wa te wailun iku masdarun masdar. La fi'la kang ora ana fi'il ku maujud min lafdhihi sange la fi'la kang ora ana fi'il ku maujud lahu kedhe masdar min lafdhihi sange lafate wailun. Ya wailana mam ba'atsana mim marqadina. Man ta sapa iku ba'atsana ngene sapa mana ing kita mim marqadina saking turu kita. Li anahum krana sak temen ngake kanu ana sapa ngake bena nafkhata ini antarane tiupan loro guna imina turu kabeh. Kami ada pura den siksa sapa ngake. Terus hada ma wa'atir rahman. Hada utawi iki il ba'su tegese anane tangi sangka kubur kuma perkara. Ai ladi tegese perkara. Wa'ada ingkang janjekno sop bihi ing ladi sapa ar-rahmanu Allah sing rahman. Wa sadaqalan bener fi ing dalam ladi sapa al-mursaluna biro-biro para nabi. Aqarru padha ikrar sapa wong akeh khinala yang faus kirane ora manfaat ing wong akeh pak ikrar ikrar. Wakila lan den ucapno pengene yuqalu lahum dzalik. Yuqalu den ucapno lahum maring kufar apa dzalika dawuh hadza ma wa'atar rahman wa sadaqal mursalun. Ing kanat ora ana utawi iki
kejadian iku ila sehatan kecuali bengokan wahidate yang suci. Faidan moko nalikane ngono gum te wong akeh jamiun utais kabehane kabeh ladena ana ing sanding ingsun. Indana tegese sanding ingsun mukhduruna den hadirna kabeh. Fal yauma mongko ing dalam iki dina la tuzlamu raden ngani ngoyo apa nafsu nawawaan sean babar pisan. Saat itu enggak ada orang yang tertolimi sama sekali. Wala tuzzauna lan ora den wales sapa. Fal yauma la tuzlamu nafsun se'a wala tuzzauna lan ora den wales sapa kabeh sira kabeh utawa nafsun kabeh. Ora den wales sira kabeh illa ma kuntum illa jazaa'uma kecuali piwalese perkara kuntum kang ana sira kabeh. Iku tak malu naiku nglakoni sira kabeh. Inna ashabal jannati sak temne pira-pira penduduk swarga al yauma ing dalam iki dina iku fi syughulin ing dalam kesibukan. Fi sukunil ghin klan sukunil ghin syughlin wa dhammiha lan dhammai ghin syughulin. Amma saing perkara fihi kang iku ing dalem ma ahlun nari utawi penduduk neraka. Jadi penduduk surga punya kesibukan sendiri yang beda dengan nasib yang dialami ahli neraka. Mimma sing perkara ya taladaduna kang rasa enak sapa ahli jannah fihi ing dalem makaf didodil abkari kok dene ngumpuli pira-pira prawan. La syughla. Ora ana ketungkul iku maujud, ora ana kesibukan iku maujud yat abuna kang payah sapa ahli jannah fihi ing dalem syughel. Li anal jannah ta korona sak temene swarga iku lana soba iku ora ana repot iku maujud fihi ing dalem jannah. Penduduk swarga iku sibuk dalam kenikmatan, fakihuna tur enak-enakan kabeh, naimuna tegese nikmat-nikmat kabeh. Khobarun sanu te dawu fakihun dadi khobar sing kedua li inna kedue inna. Wal awalu te khobar sing awalu fi syuhulin iku lafat syuhulin. Dadi inna ashabal jannati fi syuhulin ing dalam kesibukan fakihuna tur iku seneng kabeh. Dadi syuhulin pertama khobar, fakihuna napa? Khobar kedua. Hum wa azwajuhum fi dhilalin alal araiki muttaqiyun. Hum utai penduduk swarga, utai dawuh hum iku mubtadaun mubtada. Wa azwajuhum lan pasangan-pasangane ahlul jannah fi dhilalin iku ing dalam iyup-iyupan. Jam udzullatin utai lafadz dhilal jam' lafadzullah. Au dhillin tu jam' lafadzillin. Utai dawuh fi dhilalin khobarun dadi khobar. La tusibu tegese ora mekenani ing wong akeh apa asamsu srengenge la tusibum apa asamsu srengenge alal aro iki kang ing atase pira-pira padi-padi iku ana namane padi-padi jamu arikaten iku japak wawa utawi arikah utawa wawa utawi iki ku asariru iku ranjam fil hajalati ing dalam hajalah iku maknane padi-padi sing dienggo nganten iku ana apa cara mriki niku hajalah pokoknya mereka dalam kemewahan ibarat napa penganten itu. Awil furusi utawa nikmat ing dalam permadani fiha fil jannah. Mutaqiuna khale tunggu santai kabeh. Khobarun sanin te lafat mutaqiuna khobar kedua. Muta'alliqun kang dita'alluqno muta'alliqu ala kang dadi muta'allaqu ala kang dadi ta'alluqe lafat ala. Maksudnya ngeten, mereka lungguh santai alal aro iki. Jadi mutaqiuna dadi muta'allaqe lafat napa? Alal aro iki. Mereka duduk santai alal aro iki. Lahum tetap kedue penduduk swarga fiha ing dalam jannah faqiatun ta entuk keenak-enakan. Walahum lan iku tetep kedue ahlul jannah fiha ing dalam jannah mau te apa wae ya dauna kang angen-angen sapa ngake. Jadi penduduk swarga angen-angen apa saja kesampaian. Ya taman nauna tegese kang angen-angen sapa ahlul jannah. Dan iki sing penting salamun qaulam mir-rabbir rahim. Salamun utawi napa kalimat salam utawi pernyataan selamat mubtada unti dapat salam mubtada. Qalan Khalid den ucapno bil qauli tegese den ucapno utawi khobaruhu kang utawi khobare salam mir-rabbir rahim saking pangeran kang akeh welase bihim kelan ahlul jannah. Ayaqulu tegese dawuh sapa Allah lahum maring ahlul jannah salamun alaikum rupane dawuh salamun alaikum. Iki cerita-cerita sing gampang-gampang guys. Nah sampean kepengin paham ilmu swarga kok ora rasane napa. Kok angel menerangno. Pokoke ning swarga iku kepenak napa? Kepenak. Tapi sampean nak terangno swarga niku wis pokoke swarga. Ora usah bayangno mlebu swarga. Dimulai sakniki. Ya nak ya khisimun ngaten wae kan apa ketika terjadi kiamat
Niku ta'khuduhum wa hum akhisimun. Jadi manusia itu takdire iku seneng tukaran. Karena tadi ya, sengketa yang mari tukaran, pendapat baik yang masih nyari yang terbaik, sama-sama kebenaran nyari yang paling benar. Karena manusia itu dari awal kurang penggawean. Jadi barang apik cek diperdebatno dengan yang luwih napa apik. Sehingga bayangannya pangeran niku sok ben nak kiamat kapan saja terjadi ku wong lagi sibuk para padu, lagi sibuk gegeran. Wis mesti. Karena tadi manusa niku pun watak dasare niku konflik. Ya tadi misalnya pengurus masjid bahkan mungkin organisasi-organisasi perdamaian itu pas rapat ya tukaran. Padahal organisasi ini perdamaian. Ya tapi pas rapat lalu solusinya apa? Solusinya begini sih, tok debat gini. Padahal napa? Organisasi napa? Perdamaian. Tapi ya tetap tukaran. Asal cek manusia itu tukaran. Wamtazil yauma ayyuhal mujrimun. Wa yaqulu lan dawuh sapa Allah taala. Imtazil yauma. Nggih niki oleh nafsir Imam Suyuti wamtazil yauma ayyuhal mujrimun terus wawune niku dilebokno lafat yaqulu wa yaqulu. Tegese lan dawuh sapa Allah taala dawuh imtazil yauma. Imtazumi sawo sira kabeh al yauma ing dalem iki dina ayyuhal mujrimuna he wong-wong sing dosa. Lan iki nunjukno nak zaman ning donya iku kancanan wong kafir sing ora harbi ki angsal. Mergo orang bener-bener terpisah dari wong kafir teng akhirat. Makanya ulama-ulama tidak mengharamkan misalnya ada mahasiswa Indonesia kuliah di Jerman atau enggak apa-apa. Yang penting jaga imannya. Karena wajib terpisah mbek wong kafir iku nak wis teng akhirat. Imtazul yauma ayyuhal mujrimun. Infaridu adil mukminin indakhtilatihim bihim. Saat di akhirat benar-benar orang mukmin harus terpisah dari orang kafir karena alamatnya berbeda. Tapi kalau di dunia kan ada hajatil muamalah, ada hajat muamalah. Ya, tadi asal tidak harbi, ada asal kafir yang tidak musuhi kita. Karena ada hajat muamalat. Ya, ada hajat apa? Muamalat. Mau tidak mau. Alam ahad ilaikum ya bani Adam. Alam ahad ana ta ora merentano ingsun ilaikum maring sira kabeh. Amurkum tegese ana ta ora merentano ingsun kum ing sira kabeh ya bani Adam ya bani Adam. Ala lisani rusuli ing atase lisane para utusan-utusan ingsun. Bukankah saya telah merintahkan kamu wahai bani Adam Allah tak butuh setan. Yen ta ora menghamba sira kabeh asetan ing setan. Ngendikane pangeran kowe ijek kanut setan ku cek nemen nih. Bukankah sudah saya perintahkan kamu tidak boleh diperbudak napa setan. Maknane la tutiu tegese aja taat sira kabeh ing setan. Inna sak temene setan laku maring sira kabeh aduun musuh mubinun kang jelas. Bayyinul adawati banget musuhane. Lah yo setan musuhmu kok malah mbok enut bocah kok sarap ngono. Karuan musuh kok di enut. Anut yo pangeran mergo Allah wali fid dunya wal akhirah. Wa anik buduni lan yen to nyembah sira kabeh ni ingsun. Wa anstune kelakuan budu nyembah sira kabeh ni ingsun wahidu tegese nglakoni tauhid sira kabeh. To mengesakno sira kabeh ni ingsun. Wati ulan to atau sira kabeh ni ingsun. Harusnya kita hanya ibadah ning Allah Subhanahu wa taala karena dia yang menciptakan kita, tempat kita kembali. Setan itu tidak siapa-siapa. Makhluk yang hina, yang lemah. Kok kowe malah taat. Taat yo ning gone zat sing super, sing gawe kita, sing memberi rezeki kita dan zat yang kita kembali. Hadza utawi iki, maksudane taat ning Allah taala. Hadza ay al madkur min taatillah iku siratun ku dalan tori konteks dalan mustaqimun kang